sunyoruri Aurora mangrehing muka rono tanpa patupi atilar silastuti sucana sarjana Sujono sarjana kelu kalulun kala tidul Arjaka blahe iblis lanat padha jek-jekan saking siswa cantrik manguyu jejanggan sing padha caket karo aku ora ana sing tak caketake jaba mung Anoman ingkang tansah ora tau nunggak bayar SPP mula ora aneh nek kowe tansah tak caketake padha rarja sapraptamu Sembrono Senggono tansah pinaringaning kawidadan ing sambi kula sawanipun ing abdi pun Anoman kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk penemban tak tampa ndadekake jimat janjane aku ki ya ora madheg pendhita janjane aku ya ora madheg tukang nambani ora ning gandeng gethok tularing para masyarakat wingi kae ana wong kena kampak gulune wis kiwir-kiwir gawa mrene tak tambani dadi lan patine sumebar warata nek pancen lek ku nambani iki pancen iso apa jenenge iki berhasil merga nek mari ra urung wong kuwi cacat mula pancen sengaja tak panteni supaya ndang tentrem uripe mula terus aku iso menjelaskan kepada masyarakat akhirnya aku dadi sawijining pendhita sing kondang kawenang-wenang nah iki sing dadi gumunan ning atiku man inggih kowe iki dadi pendhita wis suwe inggih ana ing pertampan Kendali Sada ning sebab apa kowe kok dadak suwita karo aku pendhita anyar pendhita sing lagi entas durung karuan jero cethake ngelmuku jero cethake kawruhku ning sebab apa kowe kok suwita karo aku apa sing tak goleki kula nyuwun pamunten penemban kula suwita kalian Brahmana menika mboten ngukur dhateng lami lan mbotenipun anggenipun ambrahmana utawi madheg pandhita saged ugi panjenengan menika nembe kemawon dados pandhita nanging kawruhipun sampun persasat mboten sagedipun gayuh dening sinten kemawon utawi mboten sagedipun kembali dening sinten kemawon nanging wonten ugi suwijining brahmana ingkang sampun dangu ambrahmana nanging ilmunipun boten kinarya damel tentreming jagat nanging malah kinarya ngobak-obak katentremaning jagat menika kathah sanget heeh pancen bener pancen saiki iki ana tetembungan kedung jero iso dijajaki ning atine menungsa sapa sing ngerti inggih ning aku ora duwe ilmu apa-apa lho man aku ki blas ora duwe ilmu sing iso migunani ya ming ngelmuku iki sarwa cethek ning aja tok anggap ngelmu cethek ngelmu ming sepele ning nek ora dicake ya ora apik inggih ning nek dicake ya iso dienggo sangu urip ning alam padang upamane
tetembungan jer basuki mawa beya. Ah ngono kuwi iki ketoke do disepelekke pisan. Sapa salah bakale seleh. Ngono kuwi ya wis do disepelekke. Inggih. Sapa utang bakale nyaur. Ngono kuwi ya wis disepelekke. Ketitik do semaya. Inggih. Kuwi ya disepelekke. Nek janjane kata-kata Jawa sing apik ngono kuwi wajibe do padha disinau. Inggih. Becik ketimplek. Anu, becik ketitik ala ketara. Ha kuwi ya. Kuwi nek dilakoni ya dadi lelaku sing apik tenan. Mula wong urip ana Padang iki nglakono sing becik-becik. Ha ta? Inggih. Tumindak sing apik-apik, tumindak sing pokoke sarwa apik, sarwa becik. Merga ana tembungan becik ketitik ala ketara ki wong tumindak ala ki didelikno kaya ngapa mesti bakal konangan. Sak pinter-pintere bajing kae mlumpat mesti kala mangsa bakal tiba. Sak pinter-pintere nyingetake batang kuwi kala mangsa mesti bakal mambu. Inggih. Kuwi tegese sak pinter-pintere wong nyingetake tumindak sing ora apik kuwi mesti bakal kawanguran dening sapa wae. Inggih. Ah, kuwi mung hal sepele. Sinau ora usah perlu sing jero-jero. Sinau sing cethek-cethek tur diamalke. Kuwi malah luwih prayoga. Sapa sing bibiti ala wahyuning bakal sirna. Kuwi ya tegese ya jero. Ketoke mung hal sepele, tur wis dingerteni wong akeh. Ning kadang kala kata-kata kaya ngono kuwi malah ora do dilakoni. Sapa sing bibiti ala wahyuning bakal sirna. Wong ki aja sok dhisiki tumindak ala. Merga wong tumindak ala ki mesti bakale sirna, bakale ketara, bakale musna saka lumahing bumi kreping langit. Inggih. Wah. Tembung-tembung ngaten menika janjanipun namung sepele ning jebul. Nuwun sewu tumanjanipun sae. Ah, ora usah dadak perlu enggak. Mikir tembung sing angel ayu engkong si kasembadaning Diastu. Malah ora paham. Inggih. Sing wigati tembung ngene iki diopeni, migunani tumraping liyan. Lho, karo kaya ngono kuwi ketok sepele lho. Migunani tumraping liyan. Wong urip ana ing Padang ki iso migunani tumraping liyan. Uripmu ki migunanana tumraping kiwa tengenmu. Aja uripmu ki tok migunani tumraping awakmu dhewe. Ora ana gunane kowe ning arep ngalam Padang. Isamu apa? Kepinteranmu apa? Tumanjakno kanggo kesenengane wong kiwa tengenmu. Inggih. Migunani tumraping liyan. Mekaten. Tasih kathah nggih. Penembahan. Oke, nek gelem taun sae ya oke. Pirang-pirang wis to. Ora usah dadak kepiye-kepiye apa wis, tembung apa? Tuturi andayani. Lho. Kuwi ya tembung sepele ning ketoke ora do digatekke. Melu ning mburi ning tetep ndayani. Kuwi ya angel dilakoni. Inggih. Ngono kuwi wae. Inggih. Menawi namung menika janjanipun kula sampun apal. Nanging kula kepengin pikantuk ngelmu saking Sang Penembahan langkung saking menika. Kowe urung tekan kowe. Kowe urung iso nampa ngelmuku sing abot-abot. Ngelmuku ki ora sembarangan. Oh inggih. Sadurunge nampa ngelmu kasampurnan saka aku, kowe kuat apa? Nglakoni poso 100 dina. Ayo. Ora kuat kowe. Kowe pepetinganing jalma, unusaning titah. Ngono aku gelem mejang sastra cetha paripurning wangsit. Sastra jendra pangruwating Diyu. Kawruh panunggal sangkan paraning dumadi, kawruh kasampurnan. Wah. Ora saben wong iso nampa. Inggih. Selagine Dewi Suneti sanes kersanipun iki lho bojone si sapa bojone Wisrawa iki Sukesi. Ah, Dewi Sukesi mbiyen gone nampa aji sastra jendra ayuning rat pangwating Diyu sinartan blendenging katresnan mula terus ora tresna karo Prabu sapa Danapati tresnane karo Begawan Wisrawa monggo Begawan Wisrawa ming nglamarke Dewi Sukesi. Lah Wisrawa nalika semana
ya kena dampaking sastra Jendra Hayuningrat Pangruwating ndi ya pendhita sing ora nate ketel-kelepetan dedosan kena dayaning sastra Jendra temang lumpruk tanpa daya calon mantu dipek dhewe mula terus anak-anak Kumbakarna nuwun sewu kae dadi tandha blendenging kamurkan. Inggih. Kok anak-anak Rawana? Inggih. Ingkang bajeng menika Rawana. Heeh. Anak-anak Rawana kuwi merga blendenging kamurkan katresnaning Wisrawa karo katresnaning Sukeksi mbabar watak angkara budi jandala ingkang meh ngobar jagat saisine. Ning dewa ya paring pangapura karo piyai loro kuwi sing padha nglenggana keluputan. Mula terus peputra Kumbakarna. Kumbakarna kaya arep awake gedhe kaya buta ning atine apik. Inggih. Paham? Inggih. Ngertos penemban. Nah, mula aja sok sembarangan main ngelmu iki bahaya. Oke wong sing kabotan ngelmu malah kenthir ya oke. Mula ngelmu iki kudu diukur karo kekuatanmu. Nek kekuatan iki aku nampa ngelmu iki kira kekuatanku urung mampu. Ayo diasah sik. Carane wadah iki wadahe dijembarke sik. Ngono. Ben supaya aman. Ngelmune. Inggih. Ora mung sak kepenakmu dhewe. Sesuk tak paringi ngelmu. Inggih, ngestaken matur sembah nuwun. Matur sembah nuwun tanpa pindhan, penemban. Dadosaken bombong raos sing manahipun ing abdipun Anoman. Lah iya. Aku ya isin nek kowe metu saka kene kok tanpa cementel apa ngelmu apa. Inggih. Matur sembah nuwun tanpa pindhan. Nek cara mbiyen kowe suwita paling mung dilatih Pak Boletus. Apa Pak Boletus? Tapak kebo silih 100. Nah. Kuwi mbiyen ya dadi ngelmu, jane kuwi werdine ya akeh, werdine ya ana. Oh, inggih. Inggih ngaten Mremban. Lelu. Angel to? Menapa menika? Telek ning alu. Doyan apa kowe? Mboten. Wong mejang ilmu, wong mulang ilmu, kuwi nek karo sepaneng, ngelmune ora cementel. Mula pertapan nggonku kene iki kowe ngerti to? Pertapan nggonku kene iki pintu gerbang wis tak tulisi. Inggih. Wis tak tulisi. Harus suka dan tertawa. Lho, dadi mlebu pertapan iki kudu guyu. Nek sepaneng ngelmune ora cementel. Inggih, ngestaken dawuh. Ngestaken dawuh. Tekan Petrabani niki tau to percobaan kene iki sepi. Mesti tak steli dangdut mergo atine men seneng doan. Inggih. Supaya mengko nampa ngelmu kuwi iso dienggo ndangdut. Panjenengan mriku kok aneh-aneh. Kula nuwun sewu, kula suwita kaliyan pendhita ingkang sajaipun geculku marucul namung panjenengan. Ning mawa apa jenenge? Mengandung. Lho, ingkang mengandung sinten? Sik kowe aja lucu sik. Mengandung ilmu arep guyon ning tetep mengandung ilmu ora sak kepenake dhewe. Inggih, inggih. Man, Wonten dawuh. aku jane arep omong karo kowe. Badhe ngendika menapa? Iki ta iku arep ana daya. Lho, kok panjenengan ngertos? Lah, kowe lah cangki kok. Maido karo aku ya. Aku ki arep ana daya, kuwi aku ya ngerti. Dayaku ngelih kowe aku ngerti. Menapa inggih? Wis to, anggere omongan terus ana swara. Mesti dayaku ngelih. Inggih, inggih. Bale suarane weteng krungu. Inggih, inggih. Nah iki kowe ora usah melu-melu nek dayaku tekan kene tak wangsulane nek kira-kira dayaku menghargai rame pertapan tebing miring kene. Inggih, kok naminipun tebing miring. Sakarepku kok rewel. Sing gawe jeneng aku kok ribet ora. Inggih, inggih. Engko nek dayaku tekan kene tak wangsulane ora usah melu-melu nek engko semakin meruncing keadaannya terus arep dadi gegeran kowe siap-siap. Ngestaken dawuh. Kinten-kinten dayahipun sinten? Nek miturut penerawangku saka kene tak tonton saka epek-epekku
Iki ketoke sing teko iki bangsa Nerpati. Utawa bangsa piyai. Ning arep dikaya ngapa nek piyai iki engko arep gawe kisra, arep gawe rame, ora usah kuwatir. Aku sing tanggung jawab. Iya, ngestaken dawuh. Kene mundurane. Iya, ngestaken dawuh Penemban. Pandhita kang kinarya wangsit pindha kumbang ngajaping matu. Ngajaping matu sarining tawang. Dereng ngantos paripun sami Mbak Wacana. Asarurawipun Begawan Dunapati harus ingkang dumrojog tanpa lapana karya cingak sang Penemban Bawursari. Sabar Bapak Penemban. Sing nampa amplom. Aku mau direm karep terus-terusane diantenan. Lole kandhang blekuthuk selalu gembal Semarante. Dipate, Pripun? niki ra mboten kleru dalane ta niki? Lho, kleru pripun? Ngendikanipun anak Prabu Duryudana, kula kedah sowan wonten ing pertapan tebing miring. Nanging sareng kula dumugi wonten pertapan tebing miring lha kok lho niki kok mboten pangling menika. Nek miturut nuwun sewu pasuryanipun rek menika rak kadidene Panakawan Bagong to menika? Lah nggih, lah dalah kok malah Bagong dadi pendhita bareng. Lah murite ya akeh men wiwit saka pendopo nganti aglar tekan dalan ingkang nganjuk ana ing pertapan kabeh tirik-tirik padha suwita karo Begawan Bawursari. Iya wong kali nyandang ya iso ora pokra. Lho lah iya. Lah ing atase pendhita kok mung kudung cawet kaya ngono ki marang piye? Aja sembrono popo wewe. Iki lentok nang ngendi? Aduh. Kowe padha slamet Bagong. Ampun ngawur ngawur. Sampeyan nyawang. Sampeyan nyawang kali kula. Blegere raga pancen Bagong. Ning kula aturi mresani kanthi Permana Jati. Lho. Tak tonton nganggo Permana Jati kowe ya tetep Bagong. Lah kok dadi kowe dadi pendhita ning pertapan tebing miring kene? Karepmu apa? Lah kok dadi kowe medhar kawruh ana ing pertapan tebing miring kene? Terus aku tak takon karo kowe, kawruhmu kuwi apa? Ngelmumu kuwi apa? Lah kok dadi kowe wani medhar kawruh dadi madheg pendhita ning pertapan tebing miring kene, Bagong? Nuwun sewu sadèrèngipun sami wilujeng to. Wah. Telat. Wis rembugan apik-apik kon lagi mbagekake. Ayo tata kramane. Slamet tek aku. Rekana Pati Sengkuni wilujeng. Iya, slamet Bagong. Syukur. Wigatosipun menapa rawuh wonten mriki sampun ngantos duka-duka. Ingkang prasaja kemawon lan ingkang menapa nggih naminipun Semeleng Penggalih. Sampun ngantos mangina. Dateng kula anggen lumapan wonten ing pertapan tebing miring mriki. Ngene Bagong. Ngerti yen to praptaku ning papan kene iki ora saka karepmu dhewe. Nanging aku dapur diutus dening anak Prabu Duryudana. Lho, diutus dening Sinten Prabu Duryudana. Ya. Ngerti ya, yen wis ana 3 sasi iki, 3 candra iki, anak Prabu Duryudana kuwi nandhang roga. Lho, malah apik sehat. Pun nonton 3 sasi anak Sinten Prabu Duryudana berolahraga. Nandhang roga iki tegese lara. Ora gawe macem-macem kowe sing nanti rembugan karo piyai kok misak kepenak dhewe. Sabar Kakang Durna, sabar. Bagong niku nek ngendika nggih kaya ngoten niku. Tegese nandhang roga kuwi lara. Mangke nalika semana anak Prabu Duryudana tumuli paring dawuh karo aku. Ingkang bisa nambani karo gerahe Sinten Prabu Duryudana kuwi mung kowe. Kowe ingkang madhep pendhita ana ing pertapan tebing miring. Mula wektu dina iki sowanku utawa praptaku utawa rawuhku ning pertapan tebing miring kene mung ingkang wigati mboyong kelawan kowe ana ing negara Ngastina. Nek kowe gelem tak boyong
ngaturake panuwun ing tanpa pepindhan dene ora. Oh. Yen ngopo kudu Begawan Durna meksa karo Begawan sapa jenengmu? Bawarsari. Bawarsari supaya prapta ning pertapan utawa ning negara Ngastina kanthi sarana tak jiat yen perlu tak bondo tangan tak krincung sikilmu Panakawan. Kagat risang kapirang rinangkul kinambet kambet dosang renganing pawana ya situkang walang ati nang ngono rawuhmu nang kene sejatine wing arep gawe geger papan sing tentrem gawe rame papan sing becik Begawan Durna. Nek niate Mbok Prabu Durna arep golek tamba kuwi ya ora kok aku dijiat mrana. Ning kudu Prabu Durna rawuh ana ing pertapan tebing miring kene. Ingkang wigati bakal tak tambani. Nek sampeyan jiat karo aku supaya aku suwane negara Ngastina lah sing kapitunan cantrik-cantrik liyane sing padha kapitunan merga kelangan karo aku. Mula wektu dina iki rasa kokean gunom sing tanpa guna. Sampeyan gelem lunga saka papan kene apa ora? Nek ora gelem lunga saka papan kene, aku sing ora nrimake. Anak buahku Anoman sing bakal ngrampungi karo kowe. Cetha nek Kurawa warga Kisruh pertapan tebing miring. Nggih. Prasetyamu karo aku lahir batin Leswita, lahir batos mangkatonan. Nggih, ngestaken dawuh. Kurawa dunturke nek iso, nek ora iso ya wis mengko kowe omong aku rampungane. Nggih, ngestaken dawuh Penemban. Ah, gandhak plekudu swalu kembal sumarante hawela. Wis ora karo-karuan Dipate. Pripun Kakang Durna? Kurawa bubar sar-saran boten kanten-kantenan. Kados mekaten lampani Dunturi liya dina pancen iso dilimpe mengke Bagong dilimpe dikowo teng wonten dawuh nggih. Dereng ngantos paripurna anggen kula nampi sabdanipun Bapak Durna. Menika boten pangling kadi sowanipun Bagong wonten negari Ngastina paman. Lelelele. Adat saben iki sing sowan mesti Petruk. Iki kok Bagong sowan negara Ngastina. Inggih. Mbok menawi Bagong gadah wigatos nggih tumuli katimbalana. Oh Durna, wonten dawuh. Mugi-mugi menika sanes impen ingkang badhe babar dados kasunyatan. Dene sonten-sonten Bagong sampun sowan wonten negari Ngastina. Oh, katimbalana menapa wigatosipun Bagong sowan. Miturut praenanipun Bagong menika sajake kaya wong kesusahan, kaya wong keserakat. Tumunten kaparingana nggih, kaparingana sedos 1000 napa gangsal 11.000. Supados enggal Bagong menika kesah saking Datlaya. Lah ngatasé kene iki nggon papaning para priyagung, papaning para luhur, papaning para nayaka punggawa, wong sing duwe derajat pangkat. Lah kok dienggo drajikan batur, dienggo drajikan Panakawan. Kakang Durna pripun? Mbok nek ngendika niku sing penak. Mengke nek nganti arep mingsak Bagong nek nganti nesu karo sampeyan malah kriwikan dadi grejekan geguyon dadi tangisan. Giri lusi jalma tan kena kinira. Aja sok kulina ngempukke watu ngatoske banyu. Bagong sowan menika durung karuan jejaluk. Kok malah sampeyan ngarani sing ora-ora. Paman Haryo, wonten timbalan gendel anggur biyen. Kula badhe ndangu sowanipun Bagong. Panakawan Bagong. Padha raja sak praptamu Bagong ana ing negara Ngastina. Panakawan Bagong. Nona Amet pasang Kalimantabe.
tinebena ing ladune demawaing tawang tuwang linepatna ing tulak manuk podang. Kepareng kula ngaturaken sembah mambekti kula kanjenengan. Ya Bagong tak tampa pangestuku Tampanono. Lha pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan panemene Sira Prabu Duryudana kula cancang pucaking remi dumawaing wijang rumketing gonggong. Ngandel ora. Kula cancang pucaking weni. Nun, Weni. oh dudu remi to? Dudu. Weni. Dumawaing wijang Rumeketing Werdaya. ora gonggong. Ora. Rumeketing Werdaya ndadosaken cahya nur cahya daging rakayuanan. Sinuwun. Ya Bagong. Prayoga nunggonmu ngadhep. Sampun mboten kirang prayoga nggen kula ngabiyaken sami kula mandiri. Ana kawan Bagong padha larjo sak praptamu. Pathak Patih. pathak ki sirah nding. Patih Harya Sengkuni wilujeng bekti kula kunjung ngene Patih. Iya Bagong pangestuku Tampanono. Kula pundi nggo jimat paripe ndayan ning kasantosan. Oh. Bagong padha larjo sak praptamu. Remban, piye Bagong? Niki kula mengelek-elek. Kula mengemotke karo sampean. Aja sok kulina ngilani karo dadane wong liya, aja sok kulina ngias karo wong liya. Arepa Bagong niki pasuryane ra iku ketok memelas. Ning sapa sing ngerti nek Bagong niku pancen kere. Ning arepa kula niku macak kere kaya ngoten. Kula niku wong desa. Wong desa niku nek sugih ra ketara. Pancen sandangane pating sleber. Sleber ki apa? Pating slawi ora karo-karuan. Nek lunga me nganggo caping, ning lemahku nek me nggo guruki ndiasmu iso. Ngandel ora. Senengane ya wis ngembe dhisik kok. Wong Bagong ki wong glelenge ora jamak kok diembe. Ngono. Sokalima didol didu karo lemahe Bagong nek nganti nggon aku kalah karo Sokalima. Sokalima kuwi sampean ora tuku. Kae ora ana sertifikate mergo kae bumi perdikan. Paringane Sinuwun Ngastina. Kowe nek ora dikai Sokalima, kowe iki ya kere, Dur. Semangkean. Apa kowe ora sadar? Apa dikira aku ora ngerti ceritamu? Kowe iki diangkat dadi gurune Kurawa Pandhawa mergo kowe pamer kabisan. Njupuk Gendhaga isi Lengatala nganggo suket dom-doman terus didadekke gurune Kurawa Pandhawa. Ning biyen kowe dek jaman Satama isih enom, isih bocah, kowe turut prapatan ngemis ming goleke sego sepincuk Satama. Kapok ora. Senengane kok ngembe karo wong pengalaman. Nyepelekke, aku rene iki ora ngemis. Aku rene iki ora njejaluk. Ning aku ana Wigita, Wigati. Karo anak Prabu ngene. Sinuwun Prabu Duryudana. Oh iya Bagong, aku njaluk ngapura ya Bagong. Agene ra urung debat piye? Lho. Kok nantang karo aku rumangsane nyepelekake. Oh iya njaluk ngapura sing wis ya wis. Sing ana dibuang sing becik digoleki aku njaluk ngapura. Aku ora sengaja yen to aku ngece karo kowe. Cethu nang kuping. Untung aku iki wis ngrumangsani tuwa. Aku wis semoh kaya enom biyen. Upama aku jiwaku ijik enom, tak ajiar nang kene. Iya njaluk ngapura. Wis ya wis. Ora sok ngembe, aja mengkale kula. Karo sapa wae iki aja rumangsa sampean duwe derajat, duwe pangkat, aja sampean duwe derajat sing dhuwur, duwe pangkat sing dhuwur, anggere karo wong tok ndak sirahe. Tok sepelekke, aja kaya ngono, Mbah. Ra ndek kanca kowe nek carane ngono kuwi. Arepa cantrikmu akeh, arepa sing do suwita siswamu akeh, nek sifatmu kaya ngono kuwi. Cantrikmu lek tresna ya mung mergo kowe duwe ngelmu. Nek kon tresna karo awakmu blas ora ana sing tresna. Paham? Iya. Slatak sisan. Bagong sing sabar. Piye?
Ngapunten lali. Ratu kok dipiye? Ya ngapunten panjenengan ya ora supe ali lagu-lagian kula to. Iya. Kula niku sok sembrono. Iya, Bagong. Bagong padha raja sak praptamu. Sinuwun Prabu Basukarna. Wilujeng bekti kula konco nggih sinuwun. Iya ya Bagong, tak tampa pangestuku ta manono Bagong. Lho nggih. Oh, kuwi sing ratu ngawangga digdaya sekti kalintang persasat kondange menungsa setengah dewa kadigdayane wae karo aku. Bagong, udah raja sak praptamu. Mantune mundur karena wilujeng ya. Ya Bagong. Aku kowe kok mangkai 10.000. Kowe tak andani ya, Dur. 10.000 ki nang omahku ki ora ana ajine. Kowe ngerti nek aku dong tengok ning ngarepan. Wong mantuk karo aku 10.000. Meng mantuk tok ngono, aku mantuk langsung tak bandem 10.000. Dadi kowe aja ngecek karo aku. Ning nek ngundang Mas Bagong 15. Nek liwat karo muni kanjenge 150. Padake ora, padake cah tipis. Luwih saka tipis e. Bono kawan Bagong. Wonten dawuh sinten? Sowan tanpa tinimbalan. Nonon. Ana wigati apa? Ingkang sepisan. Kula ngaturaken sembah sumung kemeng pangabekti kula kunjuk. Ya tak tampa. Dungkap angka kalih inggih menika sumene. Caedan. Dungkap angka sing arep tok pangan wae apa? Mboten nonton to? Ora ana. Oh nggih, sumene kaliwati. Ing angka loro sowan kula menika namung boten bedah kalian Sinuwun Prabu Duryudana, ning kula niku duwe gegayuhan, duwe pepenginan. Pepenginan apa? Ngaten sinuwun. Sawetawis kula tak crita nggih. Ya, ora dadi ngopo. Mboten kesusu to? Ora. Kula niki kayane urip niku kaya kurang ganep. Ora ganep sebabe. Sebabe kula niku kok ngajan-jane kepengin to sing jeneng wong urip niku ora kudu ngabekti karo wong tuwa. Upamane wong tuwa niku wis ora ana, ya saora-orane anak niku ndongake ana ing pesareane wong tuwa. Ya. Ning kula niki ora iso berbuat seperti ngono. Kula ora iso kaya ngoten niku merga kula niku mboten dong. Bapak kula niku asline sapa? Terus kula niku nuwun sewu nek bapak kula niku isih niku daleme teng pundi nek pun mboten wonten sareane teng pundi kula ajeng ndongake bapak. Kenapa kowe goleki bapakmu teko mapan negara Ngastina? Niki wonten sing aja-aja iku lho. Sing aja-aja iku sapa? Pria bertopeng hitam. Tegese piye? Tegese urung iso tak aturke inisiale sapa. Masih dalam rahasia. Didhawuhi supaya ngopo? Didhawuhi supaya kula niku nyuwun priksa karo pendhita kondang monyor-monyor. Kalau kengrat pendhita sing pancen wis anjayang bawana inggih menika Begawan Durna. Mila kula nyuwun pamunten nggih sinuwun. Sowan kula menika mboten kan betah kalian panjenengan, kula betah nyuwun ngambil Durna sekedhap kemawon. Bakal mbok nggo apa? Durna ajeng kula takoni bapak kula niku sapa? Nek Durna ora iso wangsulan, Durna kula kan minggat saka negara Ngastina. Cocok aku ketoke. Wis nek ora ngono ndak tuman wae. Pendhita kok omongane kok marayati panas. Dipun paringaken kemawon nggih. Nggih. Lah ngaten. Bawa Durna kedah sampun jagung dan pun Bagong menika langkung merayogi Bawa Durna. Bawa Durna. Kula wonten dawuh nggih. Bagong sowan betah kalian panjenengan. Lho. Betah kalian kula? Inggih. Wigatosipun? Monggo dipun rembak piyambak. Kula caosi kamardikan Bawa Durna. Durnaina panalingane lumajaring ratri. Dinenggak jangganira kapisan
kanan aning perang Bratayuda ing entos walu gempol manyar-manyar ning dungkul wana dadi asas dadi wana Bagong nun ngendikane ana Prabu Duryudana kowe buta karo aku nggih butamu karo aku ngapa kula ajeng nyuwun prisa Mbah kula niku janjane dianak-anake saka sapa lan kula niku bapak kula niku sapa lho kowe iki goblok apa piye kowe wis puluhan taun nganti mangabad-abad melu karo Semar Badranaya cetha wong semene akeh padha ngerti yen kuwi anake Semar kok tak takon bapakmu kuwi sapa Kosike nek mung perkara kula anake Semar wae pancen ya do ngerti kabeh ning jebul setelah kula cek teng kelurahan niku ternyata kula niku mung anak pepekan kula niku mung anak angkat kula niki jebul di adopsi karo Semar lah asline kula niki pengen goleki karo bapak kula sapa nek pendhita-pendhita ngendi pertapane nek ratu alhamdulillah aku anak ratu ngendi negarane nek satriya ngendi kasatriyane lah kok dadi kowe takon aku ajarane sampean pendhita ampuh perkara ampuh karo ora kene aku ora ngerti karo bapakmu mergo laire dhisik kowe kula ngerti nek laire ini dhisik kula mari sampean nek sampean iku kondang pendhita ingkang wasis ngerti karo lelakon sing panjenengan boten ngerti karo lelakon sing bakal lakon tegese netra sampeyan iki iso nyawang masa depan atau masa lalu mrengking saking menika nek sampeyan wis wani ngadeg dadi brahmana niku sampeyan kudu wani ngaturke bapak kula sapa nek sampeyan ra iso ngaturke bapak kula sapa sampeyan kudu lunga saka negara Ngastina lho kosek kowe aja ngawur ya kok dadi kowe ngusir karo Begawan Durna saka pertapan Sukalima saka negara Ngastina iki karepmu piye? Derajatmu mung Batur, derajatmu mung Ponokawan kok ngusir karo Begawan Durna. Dasarmu apa? Lho, nek kula omongi dasare sampean mesti mengke kalah. Nggih napa mboten? Ayo Kakek, kandha dasarmu apa? Ngastina iki ndak iso apa? Lho, kagungane anak Prabu Duryudana. Ora penemu sampean. Mergo sampean dibayar. Dibayar karo anak Prabu terus iki dibayar karo Sinten Prabu Ngastina tumuli sampean ngakoni nek sing duwe Ngastina niku Prabu Duryudana nek janjane ora Mbah Ngastina niku nggone Pandhawa merga sing dadi ratu sadurunge Pandhawa utawa anak Sinten Prabu Duryudana menika inggih menika Prabu Pandhu Pramuka ngawur Prabu Pandhu Dewayana niku Nalendra Ngastina. Apa ta sebabe? Kok Sinuwun Prabu Pandhu kok ora maringake negara marang Pandhawa? Sap iki sebab disingkat dadi Sap. Prabu Pandhu Dewayana dibanjut karo dewa nalika Prabu Pandhu niku nyuwun ngampil titiyane Sang Hyang Jagadgirinata inggih menika Lembu Andini dinggo titiyane Dewi Madrim. Dudu Bathik Madrim lho. Dewi Madrim. Nganti Prabu Pandhu sumpah menawi pulun Sang Hyang Jagadgirinata menika maringaken ngampil Lembu Andini benjang pejah kula sagah manjing wonten ing neraka. Ngoten niku. Monggo Prabu Pandhu pun nate nampi sumpahe Kidang Kimindama. Do nalika Prabu Pandhu bebedak wonten ing alas ana kidang loro lanang wadon arep do piye? Ora usah tak genake sampean wis ngerti dhewe jaman sampean karo jaran. Hus. Melancang ucapmu. Ayo wis ngono kuwi. Lagi do ambus-ambusan. Jeneng Prabu Pandhu dipanah terus Badar Resi Kimindama nyupata karo Prabu Pandhu ana wong arep sakaron sih ana wong arep saresmi kok tok ganggu mula kowe iso nek nganti wani campur karo bojomu ing kono bakal
tibaning pesti kowe tekaning pati sedhe Prabu Pandhu. Piye ndek bojo loro? Ra iso digapak-gapake. Nah, Prabu Pandhu tumuli dibanjut dening dewa. Sampune dibanjut merga Pandhawa isih cilik-cilik, Prabu Pandhu tumuli nitipke negara kalian rakanipun nggih menika Prabu Destarata. Kakang Adipati, kula titip negari benjang menawi Pandhawa sampun dewasa kula aturi maringaken dhateng Pandhawa. Ning wangune Prabu Destarata ngemut gula krasa legi luwe-luwe. Diojo-ojoki karo kiwa tengening Prabu Destarata, ya kuwi adine Ipe. Adine Ipe, Prabu Destarata sapa? Aku. Wis ngaku wonge wis ngaku. Terus nganti tekan mangsane negara Ngastina dadi darwahe Prabu Destarata nek jane kuwi nggone para Pandhawa. Lho, jaman Prabu Pandhu kaya ming abdi kaya ming batur. Kosek. Sing yasa Ngastina iki Prabu Sentanu. Aku ya momong, Mbah. Prabu Sentanu yasa negara Ngastina. Niku nuwun sewu. Kula nyuwun pangapunten lho, kula niku melu ngudak semen. Melu gawe pondasi, melu ngunggahke blandar. Dadi kula niku duweni hak tumraping negara Ngastina. Mula nek Ngastina ngene iki ana wong sing ora iso dipercaya, luwih-luwih pendhita sing ora nyata, Bagong tidak terima. Harus go on. Kleru. Harus out saka negara Ngastina. Kudu lunga saka negara Ngastina. Aku ora mentuk Ngastina dilenggahi pendhita sing ming katon suci, jabane ning jerone lecek kaya telek. Bobotono kados pundi? Sekedap kene. Wah, lole. Apa iki numuse ya, Kang? Numuse apa? Impen mau. Hus. Aja disambung rapet karo impen. Ora ana sambung rapet karo pasumenan. Upama ana sambung rapet karo impen apa ya Bagong iki bakal keduga dadi Senopatine bakalan dono. Oh, ora bakal iso. Bagong ora bakal iso dadi Senopatine bakalan dono merga dono kuwi ora bakal iso dipateni dening ponakan Bagong. Sing kandha sapa? Hale istri kowe tak pateni kowe modar kabeh kok. Apa meneh menungsa? Pun sampean mang ngomong. Ngerti mboten bapak kula? Oh, Bagong. Yen kowe takon karo bapakmu, sejatine aku ngertine ya mung karo Semar kuwi. Semar kuwi bapakmu, Bagong. Mula nek ketakon liyane bapakmu liyane Semar kuwi aku ora iso ngandhakake. Sing gedhe pangapuramu. Nah, wis sakniki cetha nek ora iso ngandhakake, ateges sampean kudu lunga saka negara Ngastina. Sampean kudu kesah saka negara Ngastina. Lho, aku dadi kowe nundung karo Begawan Dana. Ah, ora iso pokoke. Gelem ra gelem sampean kudu lunga. Ora gelem lunga saka negara Ngastina aja kelakon dosa. Ngendi kepethuk Dana tendhangi. Hus. Ah, lole panusmaning jajaran surtaning bawana iblis lanat. Lah kok dadi kowe kaya ngono, Bagong? Dinengke karo wani karo Begawan Dana. Aku ki ala-ala ki priyagung. Aku ki piyai luhur. Aku ki ujangganing negara Ngastina. Komeng diwaneni karo kere gedhi bal 17 kaya kowe iki. Kowe iki dinengke malah nyelangkrak sak dhuwuring tenggak. Aku ora ngerti karo bapakmu, kowe arep minggat sakarepmu, ora ya sakarepmu. Legane atiku. Kaya ngadeg. Ha wis tak obati ket mae. 1 jam sebelumnya. Mula aku nek krungu swara terus mbregenggeng ngadeg dhewe aku langsung. Ha piye? Adunake kaya ngono e padake. Kowe aja waton ngawu, gawar ngawur, Dur. Kowe ngunekke aku wong gedhi bal 17 wong elek nyolok mripat. Kebangetan nggon nyuwara kowe. Kowe wis ra iso nuduhke bapakku sapa? Kowe sing ngunek karo Bagong, kowe nang ibarate kaya ngutek-utek macan turu mbebeda raja singa. Singa barong. Penyakit to. Pancen penyakit ya, Dur ya. Lho kowe wani marangkrek ning ngarepe Begawan Dana. Sing tak wedeni apamu, ha? Sing tak wedeni apamu? Nek meng kowe nesu nek aku ora wedi, aja kok kowe. Prabu Duryudana kok nesu. Bagong ora wedi. Sengkune iki apa? Kok nesu sisan? Prabu Karmen.
Karna iki kon nesu. Aku ora wedi. Karta Marma Sato sak kancane Karta Dendha, Karta Piya, Karta Adang. Kabeh kon nesu aku ora wedi. Bagong nek nesu ora iso ora adil sawa-sawa. Dadi aku wis niat tenan bengi iki. Nek pancen sapa sing tak takoni, bapakku ora do ngaku, ora ngomongake Nalendra Brahmana, ora ngomongake satriya, senopati, lurah. Aji arep. Padake apa? Mangkel tenan aku iki. Ngaku ora bapakku sapa? Aku ora ngerti. Wis tenan ora ngerti. Ora ngerti. Tanteni sak rampunging pasewakan tak adiang kowe ning jaba. Bar bali liwat ndi? Aku wis cecek nang ngarep Gepura negara Ngastina. Durna ketok Jatasi. Mboten sah lole-lole ditanggung kok ya. Wong sampeyan niku Bagong teko ya wis ngeras suarane ora penak. Nek kira-kira sampean ora ngerti rak ya ora ngerti tenan, nek ngerti ya mang duduke. Kula mboten ngerti Dik Patine, mboten ngerti nggih pun. Omong opanane karo Bagong. Oh, Bagong, aku ora ngerti tenan ya, Gong, aku ora ngerti tenan. Kowe aja maksa karo aku ya, Bagong. Nek liyane kowe sing nesu mbok menawa aku wani nek kowe nesu, aku ora matamu wae aku wis gila, Bagong. Mata kok gedene kaya ngono kuwi. Kuwi mata apa-apa? Aduh, kayak abang kaya ngono kuwi kowe nek nesu mendelik kaya ngono kok matamu kaya ndok ceplokan. Muni piye kowe? Muni mripat ku ndok ceplokan. Ora muni tak tambahi brambang tak ajar. Tak ajar tenan lho. Ora nyepeleke lho. Bagong nek katokan teneng abang ini berarti malam ini dari sore sampai pagi Bagong ngerol. Tenan iki aku ora baen-baen. Ayo, pokoke kowe kudu ngerti. Aku ora ngerti tenan, Pak. Ora ngerti tenan. Ora seret jopo. Panario Wonten dawuh nggih. lah ngaten cetha perlambang kang kula tampi. Bawa Durna badhe nandhang kesisahan krana kula nampi perlambi lumantar merganing pasumenan. Inggih. Menika lajeng kados pundi? Kula semanggaken dhateng paduka anak Prabu Ngastina mangkebyake para Sata Kurawa. Kon belani Bapa Durna Bagong dikroyok aja nganti cilik loro gedhe tekaning pati pujangganing negara Ngastina. undak-undakan barang aku diseret. Nganti sirahku suarane tok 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 tok. Apa ora kowe? Nyepeleke. Aku nek wis nesu ora baen-baen. Oh, kowe engko tak kandhake bapakmu yen kowe gawe geger negara Ngastina. Omong. Omong, Semar tak pasung ning pawon. Ora bakal wani Semar ngelekke karo aku. Gareng wis tak ancam, Petro wis tak ancam. Truk, Reng. Ya bengi iki arep dadi lakon. Nek kowe arep ngisuh ngandhane awak. Kampak sirahmu. Do pucet sirahe. Mula bengi iki aku gleleng tenan. Oh, kowe engko bakal dikeroyok ning Sata Kurawa. Piye? Keroyok dening para Sata Kurawa. Lho, Bagong rene iki ora mung ijane. Lho. Kowe nggawa kanca? Nggawa. Wong pira? Wong 5. Papat to 5, papat. Papat 5 karo aku wis pas. Arep perang Pargonggang arep. Ora guyone serius iki. Ajar tenan kowe. Ora. Kowe engko bakal
dipercaya dening para Sata Kurawa. Ngene Mbah, kowe iki mung kepenak kok. Bagong, kowe iki anake Begawan A misale. Utawa kowe iki anake Prabu B. Apa kowe iki anake Raden C. Ngono ki mung kari omong, mung kari kepenak. Mung kon ngene kok rekoso. Hah? Aku ora ngerti tenan, Bagong. Aku ora ngerti tenan. Aku ora ngerti tenan, Bagong. Aku aja tak duduk. Aku iki arep ngelapi keringet. Ora arep ngampleng karo kowe ora. Aja sumelang, aja sumelang. Aja wedi, aja sumelang. Oh, lele. Iki mengko Kurawa bakal teko ngrene ngroyok karo kowe. Nek kowe ora gelem ngeculke karo aku. Halo sayang. Karo kowe. Ora karo kowe. Jijik aku. Untune ae ireng ngono. Ayo kowe mawar ngondhake Kurawa ngeroyok aku to saiki Nolea. Nolea sapa? Sapa botoku Nolea? Pendhita kok nangis kaya Yamaha 75. Ngak. Ya nek nggawa damen ora kuat kan. Piye, Gong? Mboten ngerti wonge. Lho, ora ngerti. Mboten ngerti jare pendhita pengpengan. Ah mboten ngerti kula kok dadi ora dong niku. Terus kula ngancam nek pancen ora ngerti jauh diajar ya kula seret saking Datraya. Bagus. Mergo sing dadi harapane menungso, kowe takon karo sak pepadane menungso, Begawan Durna kuwi saora-orane iki gurune bapak. Bapak kowe satriya pengpengan kowe Suwitara Durna nek Durna ora weruh, gunane apa nganggo sandangan cara pendhita? Gunane apa nganggo sandangan cara Brahmana? Teteli sandangane. Teteli, turake katoke cawet. Bulake bandel jepreti. Aduh. Kurang lakone wis mules aduh. Aduh, Bagong, aja ngono ya Bagong. Aja kaya ngono ya Bagong, aku wegah tenan Bagong. Kowe kudu bloko ora boko iki alga Joko wis nang mburi lho. Ngati-ati lho. Mas aja diperai. Mas aja diperai. Kok kaya ana campur sari to, Den? Lah piye? Ndelok sik ning Durna cekeli. Ndelok sik Durna cekeli. Acara seneng-seneng wis paripurna. Lagu terakhir ya kuwi Liwong. Kowe saiki ngaku ora wis tak nehi kesempatan tak nggo mikir selama aku ndelok bintang tamu. Iki mau kowe takon mikire wadene kowe ora iso menehi keterangan karo aku. Kaya jumbuh kandhaku ngarep kowe kudu lunga saka negara Ngastina. Ora iso menehi keterangan karo Bagong. Percuma kowe dadi puja nggo negara Ngastina. Aku ora ikhlas nang Ngastina dilenggahi pendhita kaya kowe sing ora ana nyatane legane ati. Wah! Kowe ladah. Mati dengan Pangul mungging ayuda
kepapak bawatnya bentar bentar kepapaknya mungguh ngalogo menungso ratatanan indah-indah derajatmu kedibal kowe ming Ponokawan wani gawe geger negara Ngastina malah kowe wani nyempalani karo bapa Panembanduna Bagong aku sing ora nrimake sawangan Kurawa seglaris papan bakal sak biyantu karo bapa Panembanduna apa bareng kira aku wedi ha blas ora ana wedine aku nek meng Kurawa wae aku ora jinjo mula aku wani ngaret-eret Begawan Durna pancen tak pancing niatku men Kurawa nesu karo Bagong nah dipangan umpanku karo kowe Karta Mondol Kartomarma arep ngapa kowe arep nganu ngajar Bagong ora wedi aku bali ora kowe sesuk ora bali saiki ora bali bali nek wis entuk keterangan karo Begawan Durna ora entuk keterangan saka Begawan Durna Taunana Windarana ora minggir saka pawan kene kendharat tanganing Kartomarma panggah tayane garing ati Bagong kowe Antasena Tumbak jebol dadam mati aku. Wah. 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 Mati, hei. Wah.
Mulane Bagong gleleng pacai gebelo sirai. Dijobani karo Antasena. Oh, Pakde. Panjen aku ngancani karo Bagong. Mergo Bagong ponokawanku kepengin goleki bapakne. Antasena piye? Mudula. Bagong tekani kricung cara sikile. Arto kapake bojo cari kricung sikile. Undurna Antasena sik jebal jajamu dibano. Yo. Modal. Wejan. Modal. Iya. Modal we. Hot. Wah. Jaya mrata imbangyan padha-padha. Coba Bagong. Kowe aja gawe kisruh. Negara Ngastina ayo bali bapa Begawan Durna. Ora ngerti sapa bapakmu. Mula kowe aja butek banyu bening kahanan negara Ngastina. Kowe bali ora? Aku ora bakal bali. Tahu Nono Windana ora bakal bali. Bajigur kowe ngecek aku kowe. Kowe ngecek kowe. Ora ngecek. Wong gagape kok arep gleleng. Hah? Sawangan. Kartomarma, Surtayu. Kabeh mundur. Lah kok kowe wong ngomong ora cetha arep gleleng. Arep dar. Wasem. Durung tekan nggone wis dijebloke. Ayo, arep ngopo? Titi bantanganku kelakon titi njongek-krek awakmu. Ya. Kowe iso mateni Bagong bumi langit tangkepnya. Gek diantemnya. Dan. Iki ikhlas lahir batin, ora ikhlas sebab apa-apanya. Tak jajal wong gagap ki omongane piye? Antemane piye, guys? Ayo ge omong, guys. Ge omong ge ngantem, guys. Kok omong klerak-kleru. Kek kelakon mati den aku nyo. Diar kowe. Agene meng kaya ngono. Aku iku lino ketiban kambil tak kandhani. Dadi nameng antemamu ora sepiro wae. Lho. Kowe rasa gleleng, mula aku wis tak omong karo kowe to. Kowe iki nang gleleng senengane ora sekaya ngono kuwi. Asem perang disambi golek laron. Kayane kaya eman-eman iki nek nggon aku wis tak campuri ndok. Kemanja banget. Ayo nana pancen kowe. Titik. Oh, mencok raiku barang to malah. Wah, warsen. Cici traksi. Aku warsen. Kepiye? Aku warsen kowe ora mundur mungsuh Bagong tinjungake ra nyawamu kowe. Kapokmu kapan? Penabuh iso tak hapusi. Kowe aja sembrono. Ayo. Gegek anon margane Pak. Tenan saiki tenan yakin. Aku ora ngapusi aku yakin lho. Ndak aku ngerti dihapusi penrawet cilok aku mati jeneng aku. Mbak lumembak ombak ing samudra hae ana hae ana
ambraganggeng awito dencengan Mastu Nomo Sidam Skaring Bawana Langgeng Kakang Ismaya ndadosaken kejut raos sing manahipun ingkang rayipun Manikmaya dene kraos batos kula tinimbalan dening Kakang Ismaya wonten ing papan mrigi Kakang Semar Guru Padararja sak praptamu pangestunipun Kyai Semar wilujeng niring sambikala Kakang kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Iya tak tampa. Pangestuku tampanana ya Manikmaya. Kula pun dinggo jimat paripih dayanana ing kasantosan. Iki apa, Pak? Iya. Ayo iki Bathara Guru. Kok ora nggo buku? Bathara Guru dewa goblok ora. Ngaturna bekti. Bathara Guru kula ngaturaken bekti kula kunjung nggih Bathara Guru. Iya. Ulun tampa. Pangestu ulun tampanana. Jenenge ulun apa Bathara Guru, Pak? Hah? Jenenge ulun apa Bathara Guru? Ha kok ulun piye? Aku ngaturke bekti kok ulun tampa. Pangestu ulun tampanana. Engko gawe wis ganti jenenge. Iki muni ulun ki. Ulun ki nek basa kadewatan aku. Tak tonyo modar kowe. Kowe barang ulun, ngono apa piye maksude? Ora, ulune aku, gareng kae nek nyebut awake dhewe ya ulun. Oh ya wis paham aku paham wis. Nggih. Ulun tampi pukulun. Kok ulun ki aku barang berarti ya ulun to. Nek kowe ya kowe. Kuwi basane dewa kok. Wah iki engko suwe lho terus iki engko nek ora digenahke Bagong ki cah ora paham. Pangestunipun pukulun kula tampi bekti kula kunjung nggih pukulun. Iya Bagong ulun tampa karya bombong tias ulun ora liwat. Nggon ulun prapta ning dusun Pringapus sayekti nampa wisiking Kyai Ismaya. Nun nggih pukulun. Pukulun bekti kula kunjung. Iya ya nala garing ulun tampa. Pukulun bekti kula kunjung. Iya ya Petruk ulun tampa. Pangestu ulun tampanana nala garing Petruk. Nun nggih sangat anggen kawula. Nun nggih sangat anggen kawula dadosaken jimat pukulun. Kakang Semar, piye? Wonten menapa dene jeng andika Kakang nimbali dhateng Kang Rayi? Menapa badhe wonten dawuh saking Kakang Ismaya? Sing gedhe atimu ya Guru. Aku njaluk ngapura. Anane aku ngrawuhake kowe iki jalaran aku nampa pamotahe anakku Bagong. Ingkang nyuwun supaya kowe dirawuhake ning padukan Pringapus kene. Wondene wigatine apa Bagong ben matur dhewe. Mengko aku ndak kleru. Wis tole matura. Pukulun Bathara Guru wis rawuh eneng kene ndang cekat-ceket aturna apa wigatine. Bagong, dalem pukulun. Ana wigati apa dene kita nyuwun tulung lawan wong atuwa kita ngrawuhake panjenengan ulun. Sepisan kula ngaturaken sembah bekti kula kunjung nggih pukulun. Iya Bagong ulun tampa. Angka kalih anggen kula nyuwun tulung dhateng Bapak Semar supados ngrawuhaken panjenengan menika estunipun kula menika namung kepengin nuruti dhateng pikajengan kula. Pukulun prisa piyambak to. Kula menika dados pangareping para kawula sak padusunan Pringapus mriki papan panggenan kula. Andela kula niki kok duwe rencana utawa duwe gegayuhan kepengin bangun padusunan Pringapus. Iya. Nanging nalika semanten kula pikantuk sasmitaning gaib ingkang dumeling wonten ing Karna bilin padusunan kula menika badhe reja, mulya, ayom, tata titi tentrem, gemah ripah loh jinawi. Ya lahir ya batin. Waton dusun kula menika nuwun sewu mbetahaken tumbal. Tumbali apa Bagong? Ngendikanipun dewa ingkang sampun paring wisik dhateng kula,
tumbalipun menika mboten sanes namung kejawi setunggal pelem pertangga jiwa jambu dipa nirmala. Ngendikane Bapak pukulun sing nandur. Paning para dewa wondene unjukaning para dewa mau winastan tirta amerta ingkang dadi jalaran kena lara luputing pati Bagong. Wo lah nek ngoten nyata. Iya. Lah gandeng sampun nyata. Mila kula nyuwun dhateng paduka pukulun kula nyuwun supados samangke paringana wujuding menapa menika jambu dipa nirmala kalih pelem pertangga jiwa setunggal kemawon badhe kula dadosaken tumbal wonten ing Pringapus mriki upami disade reginipun pinten kula nderek nek mboten disade namung dipun paringaken malah kepasang yogya katujuhe nginu kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan pukulun wondene pukulun mboten maringaken ayo nyuwun pangapunten sampeyan ngerti dhewe watake Bagong nek ora kelakon sediane aja kok menungsa lumrah dewa wae kula ora wedi arep tangan sampeyan papat nek upama gelut sampeyan mesti urek iso nyekeli kula nganggo tangan papat ning kula mboten wedi. Nun ngapunten lho purun karena ngomongane anake Semar Siragil niku kaya ngeten iki sak penake dhewe. Iya ora dadi apa Bagong. Nggih, mula panjenengan kula aturi menggalih. Maringke pertangga jiwa menapa jambu dipa nirmala siji-siji napa kula nuwun sewu ana dewa tak bondo teng mriki. Waduh saiki iki mendem apa ya? Dewa kok ditantangi lho, Tru. Mbok ya wis ben jenengane Bagong ki nek omong sak penake dhewe kok ora tau dipikir ngono nek kedadian rak ming njur sambatra bapak. Bagong ki rak ming kaya ngono kuwi. Ngaten mawon lantri paring dawuh. Ong pilahing. Kok malah janturan? Ora janturan ki sebutaning dewa Bagong. Nggih, kepripun? Yen kita nyuwun pertangga jiwa jambu dipa nirmala Bagong, gandeng kita kuwi anake Kakang Ismaya. Mula ulun tentu maringake. Asli? Iya tenan. Yakin? Iya. Kula mboten pengin lho nek namung tinggal janji tok. Ora Bagong bakal ndak paringake. Saestu? Iya Bagong nanging ana syarate. Syarate napa? Bagong, Nun. Ulun kuwi susah. Sebabe ulun kuwi pendak-pendak sumurup karang wong tuamu. Ulun ki rumangsa sedih ati ulun. Lho, sebabe napa? Wong sak jagat ki padha nyembah kelawan ulun. Kabeh padha manembah kelawan Manikmaya. Ya Bathara Guru. Nanging siji titah ing ora gelem nyembah kelawan panjenengan ulun. Ora gelem tata krama kelawan panjenengan ulun. Ulun isin pendak-pendak dimidhangetake sarta dipiyarsake dening wong akeh. Sinten pukulun? Wong sing murang tata niku mang paring pangandikan. Mengke kula ajare. Wong karo Bathara Guru kok ora ngerti tata krama iki, wong menungsa ora ngerti unggah-ungguh. Mangandika pukulun. Ulun kepengin. Kepengin apa? Pelem. Ora Bagong. Ulun kepengin titah kuwi mengko nyembah kelawan panjenengan ulun lan nglakoni tata krama selama ing titah liyane. Sinten titah menika? Ulun tak matur kelawan Kakang Ismaya. Nggih, mengke nggih Bapak nggih ben melu goleki. Kakang Ismaya, piye? Kula badhe nyuwun priksa menapa Kakang Ismaya menika tresna kalian Bagong. Sadurunge gareng karo Petruk, kuwi dadi anakku sak temene anakku sing barep ki Bagong. Wong iki dumadi ingkang sepisanan. Mula tresnaku karo Bagong ki ya lahir batin tenan, ora sembrono. Menawi panjenengan lahir batin tresna kalian pun Bagong, tegesipun Kakang Semar sagah nindakaken menapa kemawon kagem Bagong. Mesti wae gelem wong iki anakku sing tak tresnani. Selagine ngrawuhke kowe wae aku wani merga dijaluki karo Bagong. Nek ora tresna tangeh aku bakal ngrawuhake kowe ana ing padusunan kene. Menawi ngaten kula nyuwun. Kowe nyuwun apa Bathara Guru? Kula nyuwun pelemertangga jiwa jambu dipa nirmala kula paringaken dhateng Bagong, mboten namung setunggal nanging pinten kabetanipun Bagong badhe kula aturaken nanging setunggal syaratipun. Syarate apa? Kakang Semar, Kakang Ismaya kedah nyembah, kedah tata krama kaliyan ingkang rayipun Manikmaya. Kakang Semar,
Cul klambi iki ngopo? Komeng katokan training. Sik, Pak, sabar, Pak. Bareng Bathara Guru muni ngono kok mak tratap atiku. Kakang Semar, syarate Kakang Ismaya kudu nyembah karo Bathara Guru, kudu tata krama karo Bathara Guru. Mula aku terus ganti salin sandangan warok. Karepmu piye? Guys, ngene iki nek mung jak gelut aku ora wedi karo sapa-sapa. Bagong nek pancen kuwi syarate aku tak nyembah Bathara Guru, aku tak tata krama karo Bathara Guru. Aja. Pak, kowe bapak kowe. Nek bapak dipaksa nyembah karo wong ora wajib mbok sembah, aku ora ikhlas. Aja sayang. Iya. Aja, Pak. Nek ora kowe arep ngopo? Wis iki tak uruse, ora usah melu-melu. Aku ora nganggo pelem pertangga jiwa, jambu dipanirmala. Nek Bathara Guru ora maringake, ora masalah. Kowe ngerti to, aku bekas maling. Ha iya. Pak colong pelem pertangga jiwa, jambu dipanirmala. Aja kuwatir, ora ming siji, tak bedol sak wite. Bathara Guru, lho. Bagong kok ora tata krama karo panjenengan ulun. Merga tembung sampean seklimah ning nyocok teng ati. Nyocok teng rasa. Iki bapak kula. Bapak kula niku wong terhormat. Bapak kula niku nek ning terminal we dundang den karo kere ya, Pak. Heeh. Lah dadi sampean ngunekke bapak ana syarate. Ning Semar kudu nyembah, kudu tata krama karo Bathara Guru. Sampeyan iku kudu madi saka kungendhok. Ngono. Putihane bapak, kulite siwataga. Sampeyan iku tiba enom. Ora ana sing enom kok duwe niat sing tuwa kon nyembah, sing tuwa kon tata krama. Dewa macem apa kowe nek kaya ngono kuwi? Gong ora kurang ajar. Kowe cerewet meneng kowe. Ora nek wedi rasa melu-melu. Gong aku mengelekke. Petro bali ana. Lho kok bali piye to? Cah jire ora. Meng karo Bathara Guru wedi dumedheke tangane papat. Nek tinju terus sarunge papat nopo piye? Aku ora wedi, aku nggo sarung akeh banget. Ana sing tak plembongke barang. Bagong pancen lambene sak penake dhewe. Lah kok dadi kita malah getak-getak karo panjenengan ulun. Merga kowe ora tata krama ru. Lho. Iki Ismaya, kowe Manik Maya, Teja Mayane Toga. Arep sampeyan iku dadi dewane para dewa. Ning kudune kowe iki ngajani karo bapak. Ana perkara pelem pertangga jiwa, jambu dipanirmala kok bapak kudu nyembah karo kowe. Ora iso. Ora mungkin aku sing ora ikhlas. Bapak gelem ning anake sing ora ikhlas. Yen ngono kita wani karo panjenengan ulun. Lho piye lagi? Wis ganti training padake ra wani. Iki siap nek ben kong gelut. Arep kowe nggawa dewa-dewa Triamin Wataknawa. Triamin iki sinden. Apa? Tridasa Wataknawa. Wah, ndeng Tridasa Wataknawa. Aku ora wedi. Apa anggem aku wedi kok jajal marep tak pamerke karo wong padusunan Pringapus. Nek dukuwe ora mung karo menungso, karo dewae wani. Waduh arep ngleleng-eleng. Ku cerewet ngopo bali ngono. Ngopo to kok nundung aku terus ngopo? Kowe lambene elek. Ana wong arep tampil dadi seri kok. Kowe kok senengane ngono gegol-goli. Kakang Semar kados pundi? Aku tak lepas seperkara iki wis kono. Perkaramu karo Bagong. Lah wong niatmu ya ora apik. Kowe ora nganggep aku ki Kakang. Najan aku wis urip ana ing alam padang ning nggonmu duwe rasa gedeng keburu sengit karo Semar. Isih mbok ndem ning atimu. Mula nek nganti kowe diwaneni anakku, wis kuwi pitukane. Wong nyatane aku ki ya dewa. Aku ya duwe kewajiban tumrap pelem pertangga jiwa jambu dipanirmala. Aku urung tau mangan siji wae, urung tau ngrasake. Anakku ming-ming ngrasake kok syarate wong tuwa kudu ndilat tlapakanmu ki. Kowe iki ndek nalar apa ora? Nganggo pikiran ngomong. Ora sak penake dhewe. Sirahe dikai mas-masan kaya ngono kok. Uteke ra jalan. Wah, kok dadi kaya ento. Gong pikir wis kowe meneng iki wis kriwian dadi grojokan
geguyon dadi tangisan tak ajepane rek. Nek nganti Bathara Guru nesu, pedusunan kene dilebur, ora masalah. Ora masalah, aku mati nang dusunku sebagai kusuma bangsa, mbelani bumi kelahiranku. Oh, arom jenengku. Dikenang sepanjang masa. Ora kaya kowe. Kadus kok jagake mengono genduran terus. Apa kuwi? Ana wong ngecapke gawe KTP ditarik 100 ki cuma model dia tak takon. Ora wae. Oh, wae aku ngerti sambate masyarakatmu. Mula kowe iki ora bakal ditresnani. Ya wis ben ngarane ora ngono ya ora entuk dhuwit. Lah, kuwi gene kok. Wis saiki muni ya. Piye saniki kersane pripun? Kita wani karo panjenengan ulun. Sing tak wedeni apamu? Bagong, kita wani karo para Jawata ditenono. Ulun metu saka ing padukuhan, nglumpukake para dewa. Ulun dawuh lamun pringapus kene bakal tak lebur. Ora bakal ana titah ingkang urip ana ing pringapus. Lah, kuwi apa ora jahat kaya ngono kuwi? Wis saiki aku tak takon, kawulaku salahe apa coba? Ora salah, sing salah ki Bagong. Nek arep mateni ana Bagong. Nek arep nglebur Bagong, ora nglebur masyarakatku. Masyarakatku sing ora salah. Hah? Kok ngono kok dadekke dewaning para dewa? Kok ngono kok dadekke petinggi ana ing Suralaya? Model apa kowe? Kowe iki nek upama uripe ning jagat, kowe iki dadi petinggi ning donya, aku wis nglumpukke masa tak kon demo kowe. Ora peduli aku. Aja ngembe karo wong kaya ngene iki. Arep piye? Arep nglebur pringapus ora ning kene papane wong Bandayuda. Kenteng apa Pak Kondene, Pak? Wong ora iso tantangan kok. Kenteng kawat blabar waja. Kenteng kawat blabar. Blabar waja. Lena dae ora pinter ing blabar. Kenteng kawat blabar waja. Neng ngono dititani. Kowe apa aku sing iso unggul yudane? Wela dalah metu njaba Bagong. Hah? Metu njaba. Iki dewa ora mulang sing apik ya kaya ngene iki. Nek wis ijab, nek wis resmi aja tokke njaba. Bales malah. Sirahe ditutuki gite ora. Sampe nae dhewe. Ayo sampean metu tak tututi Bathara Guru. Saiki aku tak takon, balamu ya apa, kekuatanmu ya apa? Bathara Guru kok tok tantang, Mangkel kok. Nek ming mangkel ra ya iso dipeper to. Wong ki nek kuninga nguja mangkel kuwi bakale ora becik. Apa-apa sing arep ditindaki dipikir tuna lan batine digelar, digulung. Enjuk apa? Bathara Guru kae dewa. Wis ngerti? Sing ngomong nek tukang sumur ya sapa? Ning kae Digdaya. Aku ora wedi karo Digdayan, Pak. Aku ora wedi karo kekuatan. Jaman saiki kok ngandhake kekuatan kadigdayan. Nonsen. Wah. Ora ana ta iki sing dienggo kekuatan ki mung otot karo tenaga. Oh tenan. Nek muni Bathara Guru ki ora cerdas gegaman, arene bendone ndiase. Ora ana wong saiki ora cerdas gegaman iki. Wong saiki iki kulite empuk-empuk, balunge iki getas-getas mir. Samongi, nek wong biyen aku percaya mergo sithik-sithik nglakoni tapa sing ora sengaja, mlaku adoh mergo ora ana kendaraan, ngelih mergo sandang pangan larang. Kuwi dadi tapane wong biyen. Mula wong biyen ki ampuh-ampuh. Wong saiki kok muni ampuh, ora mangan sedina sambate ngarwara. Kon mlaku kowe ora gelem ming tuku rokok ning ngarep omahe numpak kendaraan. Ampuhe nggo napa aku tak takon. Bener ngono ya omongane ya cocok kok ya. Wong saiki iki angel nek kon prihatin mlaku kene kono. Yo numpak motor wae. Ya ngepit aku boncengke. Nah,
Antapa sang ngendi? Heeh, wis coba. Bathara Guru ae muni ampuh. Jajan kok adepane. Wah, pancen kowe iki ngeyel. Ora mung karo Bathara Guru, karo kowe tak ayeli kok. Apa meneh Bathara Guru? Ning tandang ana dhewe lho. Bapak ora melu-melu. Bapak lenggah sing sekeca. Mantumu wis gaweke teh. Heeh. Wis tak gelarke karpet. Oh iya iya. Lenggah sing kepenak ngunjuk. Udut. Ya ya. Anggere udut sing filter tak cocok. Sing filter tak cocok aku. Oh, sing kretek. Oh iya iya. Sing wis kuning-kuning kae. Lah nyimpen 7 tahunan, Pak. Udut marai mendem kok ditawake. Aku ya ora melu-melu lho, Gong. Aku wedi karo dewa. Ora sampe melu-melu, tanganmu cekle, sikilmu becik. Matamu kira. Nek kon perang bakale ora bakal trampil. Aku melu ora, Gong. Manut kowe. Kowe tresno ora karo aku. Nek kowe tresno karo aku ya ngewangi aku. Nek tresno ya ora sah, ora masalah, Tru. Aku ijene wani kok. Aku mati ning dusunku. Aku bangga, Tru. Nah, aku ora bakal apa gelo. Aku bangga mergo aku ndepani memperjuangkan nasib masyarakatku. Ngono. Ora mung doteng peliri. Wis ana, Pak, ngunjuk edang. Iya. Halo, nek jopo? Ya. Ora mlebu kamar lho, Pak. Ora. Mantumu lagi bubuk? Ora. Kok jejeri? Kok alasane kowe arep tilik putu, ayo cilaka. Ora. Aku nang ngarep TV. Weh, ana apa, Pak? Ana. Iki kotakan iki apa iki? Oh, udu kuwi. Padake TV ora. Ora duwe to, Gong. Makane aku ketinggalan berita. Rek ngarep perang ora? Ora. Ngaso? Ya. Wah, dipenake aku. Kakangku sing tak tresnani. Bentuke kaya ngono. Angel golek kakang bentuke kaya ngono awake ting cethu. Buandem watu sirahmu mudar kowe. Dar. Iya. Ora rebutan. Heeh. Gareng pisan sok rebuti ngene bapak. Reng ngene bapak ora direbuti lho, Bang. Ora. Mangan saknane. Iya. Segane ndi, Bagong? Ayo kuwi meng sak gegem kuwi. Didom sing adil. Diokaile mamah ora wareg. Aku ngrasake kowe iki arep guyu e, Gong. Mamah kerep kondur. Lha ndak dadi jenang. Nang cangkem lajur kae terus dadi dilek rak suwi. Truk pernah ora, Truk? Ora. Kowe lha dina iki do tegel karo aku tenan ta iki? Aku ora ndek masalah karo Bathara Guru, aku wedi nek karo dewa. Ana ngasuk kono? Heeh. Nang mburi dhewe. Wo. Mburi omah dituku apa, Gong? Oh wis. Ya syukur nek. Wo mburi omahmu sarean lho, Gong. Ha iya. Turu kono. Buandem watu.